Li, sepiro sangarmu dadi cah ledok, Li? Aku nggak ini badminton. Terus? Ngaming nang nggo tembak. Iya. Sangarmu dadi cah ledok, Li? Nggak ini nggak teh celup. Terus? Teh tak guang. Anune tak celup-celup. Huuuuh. Sepiro sangarmu dadi cah ledok, Li? Aku nggak ini tuntut jahe. Terus? Jahene tak gua, asline tak peres. Iya. Lili, sepiro sangarmu dadi cah ledok, Li? Oke, ini gopek jambu monyet. Terus? Jambunya tak pangan, monyetnya tak gandengin mantan. Lili, sepiro sangarmu dadi cah ledok, Li? Aku ingin ketemu mantan. Terus? Tak idoni. Masuk. Tuku ketan nang Surakarta. Maksudnya? Mantan minggato. Li. Sepiro sangarmu dadi cah ledok, Li? Oke, ini ketemu mantan. Terus? Tak jogesti.